Eva. Dipakai wonten keluarga besar saking Purwosari nggih, nanti diputer request lagunya. Semua. Pasukan yang lain mana nih, ayo? Pasukan yang lain kita cek yuk, Ibu. Monggo niki dulur-dulur keluarga besar dari Madiun. Nggih, leres nggih Bu nggih. Yang lain mana Bu dulur-dulur dari Madiun? Monggo Ibu joget yuk bersama Semar Mulyo. Monggo. Oke, nanti dari keluarga besar Purwosari kalau tidak salah nggih, nanti juga ada request lagu nanti diputar. Dulu dicabut. Nah. Madiun. Kulo dereng Bu. Ayo Anda bobot. Kita harus berkenalan dulu dengan Ibu. Ini kayaknya instruktur senam loh. Lah iya. Ibu namanya siapa Bu? Artis ini. Iki ketua Indah Permatasari. Oh iya, Indah Permatasari iki. Ini kakaknya Mbak Yuli ya? Iki mak genge iki. Puput. Ketua geng. Oh, ketua geng. Dulu Mbak Yuli itu privatnya sama Ibu. Oh, alah.
Jadi ibu tuh alhamdulillah sudah mencetak murid yang apa ya? Rombongan senam kegel. Iki make bablaske capek gunung kalih para layar nggih, spesial kagem dulur-dulur keluarga besar dari Madiun. Neng kok ya gurmung loro, ayo kene pasukan-pasukan keluarga besar dari Madiun diramekke kene bersama Semar Mulya. Pak Enopo ajeng anu, Pak. Nyanyi. Make Bapak Bowo Sidoase. Oke. Nalikane ro ing dalu atiku lam-lamen sira ngayu. Monggo Madiun, Madiun. Ayo kene joget ayo. Duel ayo. Masuk Eva. Ternyata ini dulu-dulu keluarga besar saking Madiun ini lagi dipersiapkan, lagi mempersiapkan sesuatu. Monggo ibu-ibu ini keluarga besar dari Madiun, monggo berkahi. Ya, kalian kalau sakata nggih Semar Mulya campur sari ado-ado dari Madiun di sini alhamdulillah pokoknya paringi sehat-sehat selalu. Amin. Berkah barokah. Segera nanti sambil menunggu monggo mbok pilih mangke badhe rugi selaku nggih keluarga besar saking Madiun. Ibu enggak capek, Bu? Oh enggak no. Enggak. Mungkin Mbak Ibu disiapin lagi mau nyanyi apa? Iya, giliran tanya nanti sama Mbak Yuli. Mbak Yuli yo capek. Oke, siap. Kak, Ya. Mbak Dena nanti lagunya Sotia. Oh, Ya, siap. nyanyi Sama yang tadi dibaca dulu. Iya. Ini dari Surat cinta, keluarga besar surat cinta. Purwosari ya kalau nggak salah. Yang punya lagu apa kuwi mo? Sekti sama apa tadi ya? Kelangan karo Kelangan, Sekti. ya. Ayo, Masukin. tak ke. Puput. Segar bisa nyawa gunung desa
esok-esok tumandang nyambut gawe. Numpak perahu ya. Numpak gepek. Asik, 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 asik. Matur sembah nuwun. Oh Bogor. Lampung. Oh. Foto-foto lek wong Lampung lho iki. Lampunge pundi, Bu? Lho, lah aku kota Gajah lho iki. Iya. Nyanyi nggih. Monggo ini sama-sama dari Kota Gajah, ini tanggaku, Mas. SMA Negeri 1 Kota Gajah. Saya di perbatasan Lampung Tengah Lampung Timur. Monggo kuwi berarti iki. Ayo nanti ngobrol lagi. Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak neng tawananmu, nganti lingsir sengengene ono kene aku nunggu kowe. SMS rambalesi yen tak telepon malah kok mateni, mangkel aku mangkel dong apa tayo yen kepentok irungmu bakal tak ciwel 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 lala ciwel lali janjine adane alesane makelake sapa wong sing ora gelong amongan aduh dandan kowe ora teko Bude percaya sini. Woi, biasanya gue bablas lagu nopo nanti spesial buat Bude. Apa? Taman Juruk. Oke. Iya ya. Mbak Dena Sotya, jangan riasannya luar biasa Kak Eva. Dari mana Mas? Ya Kak Biasanya Eva Mas. loh, Evani loh. Eskar jenenge Oh SK? Oh. SK ini sudah turun belum Kak? Kok tanggungan menjile? Ayo. Janjani kowe nongeni Gelagamu Semar Mulyo Semar Mulyo atiku setia
Cabut Bu E. Semar Mulya lho iki. Asuk Bu. Dino minggu sing tak tunggu. Asik, asik. Kowe ngajak ning ketawang aku. Nganti lingsir sengengene. Aku nunggu kowe. Pipimu mesti tak jiwa, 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 jiwa. Sopo wong sing ora gelo kowe ora teko. Iki kira-kira lang bablas ke lagu napa mle sing nuansane Sragen. Mangke spesial buat Bude Bejo nanti Taman Juruk. Mandek dhisik lho ya lak iki. Iki berarti Sragen wis rono. Langsung Taman Juruk. Janjane kowe nongerti gelagatmu sajak hatiku sujud kencan karo Niki sampun dipinani pambutan spesial buat Mama Okta yang punya Lali Janji bersama Semar Mulyo. Kuto Solo, muda lan
sarwa ana Yo sapa kuwi? neng taman juruk taman endah kota Solo papan kreasi modolan mudi jebul sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali ayo Dik semangat yo ayo makin betul Kota Solo udalan mugi ning taman juruk ning pinggir Bengawan Solo udalan mugi sampeyan terjadi suka-suka nanging aja ngikat janji atas bangun cabut ayo ngersakne nopo yo wong sarwa ana ning taman juruk taman endah kota Solo papan kreasi modolan modi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali matur bangun Taman Juruk, Dede terima sampun kasih bunda-bunda cantik. Pamintaku nimas situasi atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine datan kenggang sarambut lamun ado cageting ati yen cedak tansah mulat sida asih pindo mimi lan mintuna ayo nimas barengan tepi wajib sito asih Mbak Yuli monggo Bapak matur sembah nuwun nggih luar biasa. Dan ternyata ya suaranya Bapak yo mantep lho Pak Dibejo. Alhamdulillah. Nggih, monggo Mbak Yuli. Aku kang setya
Andika kayomanku lahir batinku wis nyata mung sajake andika semone kurang reno atus bangun yantuk berkah ing widi andi komong tansah lipat panyuwunku satya kula tansah lam-lampe Semar Mulya lho iki. Jeramono. Sepenting joget. Tamune oke ya ora apa-apa. Alhamdulillah. Bapak monggo Pak nyanyi kalian Mbak Yuli. Saged to? Situasi. Apa? Ini tadi Bapak kirain bawa 10.000 doang loh, gitu toh. Lah, aku ki disawer kok gak entek-entek, ternyata tumpuknya akeh. Tumpukannya oke. Ya alhamdulillah. Matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Ya, berkah sehat melimpah. Amin. Bapak. Ini nanti spesial nanti setelah dari keluarga besar Saiful Hajat, mungkin wonten pambutan spesial buat Bapak RW 011. Nanti lagune pertemuan karo Juragan Empang nanti kita hadirkan kembali teman-teman Masa Dangdut tentunya bersama Semar Mulya. Siap. Yo tintek ke sih. Mokyanto berkah ing widi andi komong tansah lipat setya kula
Jawa sedase. Matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Bejo wis ngantuk saiki tangi meneh. Apa Pak Dik? Saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen ate andung tresno bebarengan kedung ombo masuk monggo. Tanpa kabar kepiye wartane aku tansah ngantuk-antuk muga liya dina bisa ketemu Pancen kudu tak akoni yen to tresno aku kudu kepet terus jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Monggo Pak Bejo HE. Oke. Seneng aku nek HE ngene. Ser. Kayak seket-seket seneng. Matur sun. Monggo. Panyuwunku mring sliramu rungono tangis sing ati iki monggo lewat angin dalem aku titip salam kangen jroning ati Sumar mulya iki. Alkalin audio. Ser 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 ser. Mas Nur atu-atu kok Madiun lho Mas. Yo Mas Nur, monggo. Ser. Masuk Pak Bejo. Saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen nate andung tresno bebarengan ning gedung ombo Saiki aku papake kabar ngepiye marane aku tansah ngantuk-antuk muga liya dina bisa ketemu Mas yo tak lakoni ragu tutuweni anak kula nuwun monggo apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Mas yang di belakang Mbok yo mriki lho joget. Nur ayo rene Nur Ayo Mas Nur. Yo HE lho Mas. Lah titik Bu Titi monggo. Jangan. Pak
Bejo ki yo repot-repot. Seneng aku. Tenane. Heeh. Masa Mbak? Panyuwunku mring sliramu Pak De Bejo napa meleh lagune Pak De Bejo? Lagune Mbah Gito. Aja kita ngapa? Oh nggak apa-apa. Semar Mulya lagi. Lupita. Aji Gito, sehat selalu nggih. Semar Mulya
aku Apa? pakai sendal jepit sih aku jadi lupa. Oh, dadi perkara sendal jepit. Iya. Kayak kaitannya Ini apa pakai ya? sepatu semua ya, aku bingung. Kaitannya sendal jepit karo esem. Yang tahu apa itu puput. Niki sampun dipinani pamungkas spesial buat Bapak Haji kita. Semar Molo iki. Mas bagus. Sak mole nek puput. Ibu joget monggo. Dulur-dulur Madiun. Nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu. Soyo melelo tak edani malah katone moto nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ono batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu. Tangismu
Kangen esmu nggih matur sembah nuwun Dek Puput. Mas Tri Pantengin, terima kasih. Pak Ali, Pak AJP monggo. Monggo spesial yang punya tragedi Tali Kotak. Jadi kita bersama Semar Mulyo. Kak Eva, sehat selalu nih Kak Eva. Dek biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange, saiki lak kok ilang sak slirane. Lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari, apa kowe lali karo aku iki. Nadyan regane nemewu kuwi wujud katresnaku, jare kowe melu aku lah kok mlayu. Apa kurang larang pukasane kowe ngilang, ning ngendi aku goleki tali kotak. Emang tak jemur lho. Cikampek ono buri Bisa auto uang berarti. ono kucing. Tresnaku tak suci Semar Mulyo lagi. Oi, monggo bapak ikutan joget. Ibu joget monggo. Pak Ali, monggo Pak AJP. Pokoknya semangat ya. Ngobrol siap. Dek biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange, saiki lak kok ilang sak sliraane. Lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari, apa lali kowe karo aku iki. Nadyan regane nemewu kuwi wujud katresnaku, jare kowe melu aku lah kok mlayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ilang, ning ngendi aku golek Tali di sono no. tali kotak. Tekon Pak Bejo, kira-kira tali kotaknya tak pundi Pak Bejo? Mampir.
Oke, sudah tragedi Tali Kota nggih Pak Ali sama Mas Haji AJP matur sembah nuwun. Titip Tresno ya Ti ya. Siap. Bapak titip Tresno all artis, Rojeng apa Sido Mukti Sido Mulyo. Nanti all artis semuanya bersama Semar Mulyo. Yuk enteke. Nganti kagemo ing mimpi kawan-kawan selera jroning ati
rame kaya bisa muloke atine saben dina ora bisa turu mung kelingan solat lan guyubmu jaganan nganti sak lawase tresno iki ra bisa pisah nadyan aku ning adoh papane Bariki monggo Mbak Eva, Mbak Yuli, Dek Puput, kita kasih project. Ini sebagai closing bersama Semar Mulya yuk. Mulya lagi dalan gede danyak-danyak kucing padha asesora saben rojeng rombongane sekar ngapun ngaputan paduka rakyat ing bebaya Matur sembah nuwun.